Panggihan malih kalian kula Vinasaniatur Mas saking Omah TV. Pawarta ingkang menika musim rendheng. Saikine wis musim rendheng, kabeh wong wis padha nggarap sawah kanggo ditanduri wineh. Biasane winehe sing wis umur 20 nganti 30 dina lagi iso ditandur. Yen keluwen saka iku wis ora iso ditandur amarga wis ketuwan. Biasane winehe diwini pager plastik lan pupuk kandang supaya ben iso urip nganti apik. Biasane diwini pager plastik iku supaya ben ora dipangan hama tikus. Yen banyune kakean utawa kurang iku iso mati. Yen kakean iku biasane winehe bosok utawa mati. Yen kekurangan banyu winehe ora iso gelem thukul. Mekaten kalau mau pawarta ingkang